Ayo le, ndak nyambut gawe. Gone, tak sambat ini. Ayo. Ayo le. Kayak mas, menek lampu kayak mas. Darahnya menek lampu mas, kayak mas. Kayak mas. Ayo mas, menek lampu kayak dijoget sih mas. Ayo. Nah iya. Rokok ulu. Rokok ulu. Ajar rasa kemene terus aja nganti leren doyan pecut bro wis glondonge sih tapi doyan pecut aturkan beles wae ayo ajar terus le alah ojono krijomu rogo uluk untuk para penonton tolong diperlebar untuk arena pemilihan kena pecut nggak sakit. Ayo acara doyan pecut kuwi bonggolono kuwi ora apa-apa ya anak wong barang dene wis ora urusan. Lagi masuk iya ayo mas Dani Dani ayo air bunga